Alhamdulillah, keselamatan dunia akhirat yang kami banggakan. Donya Gus Idam, Gus jenengan niku loh sajane wirite nopo? Kok tiang-tiang niku krungu jenengan tok niku lho, Masya Allah senenge pun boten kanten-kanten Gus. Sowen ya. Niki jan Masya Allah Gus, kula sampai bingung. Gus Idam niku sajane apa wirite? Kok kula nggih ngoten lho Gus, krungu jenengan ku nggih keperet-peret lho Gus kula niku. Nggih. Napa malah ibu-ibu. Oke. Artinya apa? Alhamdulillah. Kita doakan mudah-mudahan Gus Idam diberi tawil umur fi taatillah wa rasulillah, diberi keselamatan dunia akhirat, dan beliaunya mudah-mudahan diberi kesehatan. Ini adalah aset kita nggih. Gus Idam ini adalah aset kita. Ibu-ibu, ini jamaah Majelis Taklim Arisalah Gus. Nggih nyuwun ngapunten nggih mak-mak niku nggih ngenten iki Gus nggih. Dek wonten griya niku pun ten Arisalah pun kula pidatoni. Awas mungkin nek panggil Gus Idam aja diremet-remet. Wis saking gemese kok Gus Idam diremet-remet nggih. Aja lho nggih. Nggih. Nuwun tulung nggih. Harus kita iman Gus Idam nggih. Nggih. Alhamdulillah Gus, ini sudah lama sebetulnya pengen silaturahim ke jenengan, tapi masih saya tunda. Nah waktu itu, waktu saya ngaji di Arisalah, karena puasa itu nggak pernah libur Gus, jadi setiap hari Sabtu. Kalau di luar puasa itu Sabtu kedua sama Sabtu keempat, jadi 1 bulan 2 kali. Tapi ketika di Ramadan ibu-ibu minta sendiri setiap hari Sabtu, dan ibu-ibu matur ke saya, Umi kita pengen sowan ke Gus Idam. Akhirnya saya ke jenengan itu. Nah kemarin itu kan saya nggak nyangka sama sekali kalau ditunda. Artinya apa? Sudah fit semuanya, sudah fit semuanya, sudah ditata, sudah di DP. Ternyata Nyai telepon ke saya, kaget saya. Nyai teleponnya itu yang jauh Gus, Nyai kalau nangis, kenapa? Kalau kaget, Nyai kalau nangis, kenapa? Kalau kinten pun jenengan kecelakaan Gus. Kalau tuh kaget, ya Allah, Nyai enten apa sampai ping 3 nggih? Nyedawu kali kula ping 3 nggih. Nyai enten apa? Nyai nyuwun ngapunten sing kathah kula baru sadar. Boleh nyuwun ngapunten berarti iki Nyai iki salah karo aku. Akhirnya dawuh kali kula lek dina Ahad mboten saged kula bingung iki piye iki. Pun sedanten pun tertata sedanten Nyai. Alhamdulillah sabatene panjenengan dawuh, terus kula langsung telepon pengurus gerak cepat. Ya untungipun ketua niku kok polisi. Ketua niku polisi niki nggih. Ketua panitia niki polisi niki. Nggih, sekretarise panjenengan nggih niki tentara. Untungnya akhirnya kalau gerak cepat bisa, ternyata mboten sakit bus, sing bis awal mboten sakit, akhir pados bis malih. Matur kali kalau nggih Umi kula gawani intel Umi niki. Alhamdulillah untungnya kok tentara kok nggih enten ngeten lho. Tapi akhirnya gerak cepat santen. Ini ki gara-gara Gus Idam niki akhirnya mumet kabeh niki. Alhamdulillah Gus. Mugi-mugi silaturahim kula lan panjenengan dan ibu-ibu santen mugi dipundhani dening Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi niki ngaji lho Gus nggih, ngaji nggih. Panjenengan jekaken panjenengan nasihati Gus. Piye amrih ibu-ibu niku saged istiqomah sampun ngaos lan ping kalih mugi-mugi ngilmune niku manfaat Gus. Kula bolak-balik matur, pokoke jenengan mboten manut kula. Kula benjing ten swarga jenengan tak dadah-dadah. Terus ibu-ibu, Umi kula gandoli jenengan emoh, bukan jenengan mboten ngalok kula kaya mah jenengan gandoli. Nah, panjenengan dawuhi mungkin Gus nggih, kersane istiqomah, ngilmune manfaat, artinya apa setelah ngaji dipun manfaat, dipun ngamalaken. Ngeten Gus nggih, ngilmune dipun ngamalaken nggih. Mungkin niku Gus, soal ibu-ibu niku pun nenggon jenengan ket subuh dek wau. Nggih. Kula mboten usah dangu-dangu jenengan ada didanguman Gus nggih. Nggih, setengah jam Gus nggih. Nggih. Betul aja suwi-suwi sani Gus Idam. Pun saja mawon mungkin tanya jawab ngeten Gus nggih. Nggih. Mungkin saking kula sakit jam pinten? Mari ini jam 12. Nggih.
Mungkin saking kula cakap bisa manten enten ada kurang lebihnya kami mohon maaf. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan ganti kelambi ngeri tenan kok, ngeri nggih. Pun manut mawon. Allah nggih. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi allafa baina qulubina fa asbahna bi ni'matihi ikhwana. Allahumma sholli ala manba'il ilmi wal hikam sayyidina wa maulana Muhammadin alladzi khairil anam wa ala alihi wa sahbihi alladhina subbihu bil anjumi fid dulam. Amma ba'du fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hadratul kurama, para alim, para ulama, wabil khusus ingkang tansah kaula ta'zimi lan kita hormati sedaya mawon guru kita, beliau Al Mukarramah Ibu Nyai Hajah Ainaul Mardiyah. Semoga beliau senantiasa diberi kesehatan dohiran wa batinan, tawil umur, fitaatillah. Alhamdulillah, luar biasa beliau semangatipun bimbing kita sedaya sampai panjenengan iki selain mendapatkan banyak ilmu dari beliau juga sering bertemu para ulama-ulamanya Allah khususnya wonten Indonesia niki. Lho niki tanpa beliau jenengan nggih sulit niku. Napa malih ngganteni klambi kula ngoten niku. Niki tanpa jenderal bintang 3 ini mboten ngatasi aduh mboten ngatasi niku. Masya Allah, alhamdulillah, ini adalah salah satu bentuk perhatosanipun sayangipun beliau datang panjenengan sedaya. Gimana panjenengan saged pinanggih piantun-piantun ingkang sholih, piantun-piantun ingkang alim, bahkan diwingi dalam diaturi panjenengan nggih nembe dipanggihaken kalih Yai Baha, Gus Baha dan yai-yai yang lain. Wah niku luar biasa. Aide mangkat dhewe ngoten ya wis teko ngarepan tok. Puter balik gitu. Tapi nggih niku istimewane Pak. Beliau niku di samping sibuknya beliau mendidik santri-santrinya, meluangkan waktu gimana masyarakat sekitarnya ataupun tiang-tiang piantun-piantun ingkang sampun senior kaya jenengan niki lho, yang mendekati expired. Niki cik kober diramut kanthi sae, dibimbing. Lho niki luar biasa. Ruwem nggih, mulakno kita sedaya duwe PR terbesar yakni gimana mendoakan Ibu Nyai Aina niki sehat panjang umur dan semoga dijauhkan dari apapun yang tidak baik. Lan ingkang tansah kula hormati Ibunda kawula beliau Al Mukarramah Ibu Nyai Hajah Lam'atul Waridah nggih kados ingkang dipun dawuhaken Bu Nyai Aina. Aset kula saat ini selain istri saya ya yang paling utama adalah ibunda saya. Beliau jimat kula nggih. Karena saya yakin inna likulli natijatin muqaddimatan. Setiap hasil dari sebuah usaha, setiap hasil dari sebuah pencapaian ini pasti ada pendahulu-pendahulunya. Kados nyuwun sewu guru panjenengan sedaya, guru kita sedaya Bu Nyai Aina, beliau selain mampu mendirikan Arisalah, mendidik generasi penerus bangsa yang luar biasa, kemudian mampu bimbing kaya panjenengan kados kita sedaya ngeten niki, pasti ya pendahulu-pendahulunya luar biasa. Mulai Mbah Yaiwar, Mbah Abdul Karim, Mbah Makrus niki memang luar biasa. Ya kaya kula ngeten iki wau sampai ditakoni wong, kula niku mboten ping pisan ditakoni wong. Jane jenengan iki wiritane napa? Terus nganu napa kula ya bingung. Kula nggih bingung, kula nggih mboten ngertos. Lah saya yakin ini pasti karena riyadhah,
Innalikuli natijatin muqaddimatan niku wau. Karena riyadhah pendahulu-pendahulu kita. Lah kados panjenengan ngeten iki bukan suatu hal yang tidak mungkin. Ada kalanya yang saat ini purna dari Bayangkara, ada yang purna dari TNI, atau bahkan ada Polwan, ada RT RW apapun. Tapi nek jenengan istiqomah nderekaken beliau, ya ngaji, ya rutinan, ya sowan kiai, mboten ngertos. Tiba-tiba entah itu putra panjenengan atau cucu panjenengan atau canggah cicit panjenengan moro-moro dadi wong soleh, dadi wong alim. Baru kae jenengan ngremet-ngremet kiai niku wau. Dilalah anak jenengan sing diremet-remet. Aduh mboten ngertos nggih to. Lah kula nggih mboten ngertos, kula kadang nggih tanglet kalih ibu kula niku pripun, riyen niku kejadiane pripun dan sebagainya. Tetapi nggih ternyata sedaya niku barokahipun istiqomah. Barokahipun istiqomah. Istiqomah khairun min alfi karomah. Lan ingkang tansah kula hormati keluarga besar dari Pondok Pesantren Arisalah, wonten panjenenganipun Gus Sofa, wonten Gus Alwi, Gus Iqbal, lan wonten Ning sedaya mawon. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya wabil khusus keluarga besar MTA Majelis Taklim Arisalah ingkang cetar membahana. Kula niku kuwaget medal niku kuwaget kula kok putih-putih kabeh. Klambine maksude gitu. Nek tiyange nggih umum mawon lah. Umum mawon nggih, tapi alhamdulillah nggih niki barokahe dereng ngaji niku nggih ngeten niki. Kita bukan karena saya, tapi karena kita itu duduk bersama beliau-beliau piantun-piantun ingkang soleh solihah menika. Jadi urung lekas ngajine wis seneng wis guyu-guyu dhewe, lali utange, lali masalahe. Nggih ngeten niki. Al ilmu nurun niku nggih ngoten niku. Ilmu itu cahaya niku nggih ngoten niku. Dadi urung ngaji wis bahagia, wis lali ngomah, wis padang sampai lali sumuke barang. Nggih. Pun alhamdulillah kula beberapa waktu sering dipun critani kalih beliau, ibunya Aina niku cerita. Nganu Gus, nggih jamaah niku reni-reni, wonten ingkang salate sampun sae, wonten ingkang ibadahe sampun sae, sampun istiqomah, dan ada juga beberapa yang mungkin masih belajar membenahi piye tumakninah sing bener, piye sakinah sing bener-bener tenang, nyaman, piye sing ibadah iki bener-bener khusyuk, khudu. Ini banyak proses. Tapi kula nyaman seneng keranten piantun-piantun kados mekaten niki sing asli mboten kok piantun sing adoh saka rahmate Allah mboten, tapi memang ya harus ada yang turun gunung untuk membimbing. Lah niki salah satu keluasan hati beliau sebagai putri Al-Mukarram Bahi Anwar Mansur, dengan kesibukan beliau niki cek ikhlas bimbing kados kita sedaya ngeten niki. Lah kula langsung kemutan dawuhipun Allah wonten surat Ali Imran nek mboten klentu ayate 112 nggih mungkin jangan goleki dhewe wong jenengan iki biasane sing diwaca panggah Yasin ae. Dadi arep omongi surat liyane ngono ya wis manduk-manduk tok lho ya. Lah wonten Ali Imran niku dipun dawuhaken duribat alihimudillah aina masukifu illa bihabli minallah wa habli minannas. Manusia itu dimanapun dia berada akan diliputi kehinaan. Yang pertama yang tidak akan diliputi kehinaan illa bihabli minallah wa habli minannas, kecuali uang sing konsisten gocekan ning agamane Allah. Sing nomor loro uang sing konsisten menjalin hubungan hablu minannasnya dengan baik. Jadi menungso sinten mawon tanpa terkecuali, entah itu saya pribadi, entah itu yang memiliki pangkat apa, jabatan apa, posisi apa, manusia itu berpotensi diliputi kehinaan. Niki Quran niki info pusat A1 niki. Lho Quran, lah dhewe nek ora percaya kan ya ora ya bahaya, potensi kafir. Wong niki Quran dawuhipun Allah. Manungsa niku teng pundi mawon bisa berpotensi diliputi kehinaan.
kecuali mereka-mereka yang berpegang teguh pada agamanya Allah, illa bihabli minallah wa habli minan nas. Yang nomor 2, kecuali uwong sing jalin hubungan silaturahmine dengan baik. Saiki ditafsiri sitok-sitok. Istimewane Bunyai Aina, pertama panjenengan urusan kali Gusti Allah bener-bener dibimbing kanthi sae. Mulai dari hal yang sederhana, bukan sepele. Nek sepele salah, tapi sederhana. Katakanlah kalangan santri wudu, sesuci, toharoh, ngibadah, itu suatu hal yang maklum menika. Tapi jenengan dibimbing di majelis MTA, majelis taklim arisalah, itu diajarkan kembali sampai ket mulai sunah-sunai, fadhaile dan sebagainya. Niki dibimbing malih. Lah niki minangka kita niki gen ora diliputi kehinaan ning uripe dhewe. Kaya contoh Bu RT, Bu RW. Ketika hari-harinya disibukkan untuk hubungan karo Gusti Allah konsisten, ngibadah mahdhoe, sunah-sunahe dan sebagainya. Niki kok konsisten istiqomah. Poin pertama, agar dia terhindar dari kehinaan, ini akan aman. Kaya kula ngeten iki sing uripe ben dina ngaji, ben dina wirawiri ning dalan, tapi nek hubungane karo Gusti Allah mboten dijaga kanthi sae, nggih bahaya juga wong awake dhewe metu ning dalan. Entah itu bahaya dalam hal apapun mesti enten. Niku bahaya. Lah, mila nek pengen ora diliputi kehinaan, niku poin pertama konsisten jaga hubungannya karo Gusti Allah. Lah ikhlase beliau Bunyai Aina dan istiqomah panjenengan teng MTA niki wau secara tidak langsung ini tidak hanya sekedar golek ilmu, tidak hanya sekedar sing mamane aku ora ngerti babakan iki gen ngerti, tapi piye carane jenengan iku gen slamet niku lho. Slamet salim dunyana wa akhiratana. Piye carane jenengan iki gen slamet dunyane, akhirate ya slamet. Karena nek mek guru ngomongne sekedar duwe dhuwit ora duwe dhuwit, niki bukan puncak dari suatu nikmat. Puncak dari suatu nikmat atau tamamur rizki itu adalah ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Lah kados panjenengan niki insyaallah nek jenengan niki ngajine istiqomah, kemudian dari apa yang disampaikan beliau, apa yang dikaji bersama, kemudian ilmu itu benar-benar menjadi ilmu yang nafik. Ilmu nafik niku napa to? Ilmu sing manfaat niku. Ilmu sing yuqaribuna ilallah. Ilmu sing mari ae ngrungokne, dilebokne ati, mari kuwi ilmu kuwi mang dilakoni nyedekne ae ning Gusti Allah. Lah niki jenenge ilmu nafik. Jadi ora kok mek mantuk-mantuk mari kuwi ge story. Alhamdulillah masyaallah tabarakallah cethuk gusidam ya Allah. Nyapa bojoku ora bagus ngene iki. Ora kok ngono kuwi mboten. Piye to ibu-ibu macake jam 4. Saiki wedake luntur kabeh. Iki alhamdulillah. Nah, sing pertama niku wau, mila jenengan kudu istiqomah. Sing butuh MTA, sing butuh majelis taklim arisalah, ini bukan beliau. Lah biasane tiyang ngaji niku wis salah niat ket awal. Bah aku nek ranyang aku ora penak karo gurune. Aku engko ora penak karo ketuane. Aku engko ora penak karo penguruse. Coba mindset ngaji niku diganti. Sing butuhi aku, pelakunya. Ngoten. Kaya kula niku riyen urip kula malah kaya gak nyaman. Senin Kamis kan kula mesti wangsul. Senin ngaji Malam Selasa, Kamis niku Maulid Simtudurar, tengah-tengahnya nggih wonten ngaos. Ketika kula niku merasa dibutuhkan, niku nek rene aku ra jalan dan sebagainya. Rumah kula iki kaya ngambang. Dadi mari maca kitab iki kaya mek gur katam, kaya mek roh ngoten. Tapi kok ora patek teko ati ya. Wo, ternyata aku iki ngrasa dibutuhne wong-wong. Aku iki ngrasa iso ngomongi wong-wong. Tapi ketika kita rubah, niat itu benar-benar yang butuh dengan ngaji itu kita. Sing butuh karo ilmu iki awake dhewe. Uduk wong liya wis aku pelakune. Masya Allah, ning ati niku nyaman.
ketika niate niku niat akhirat. Kaya jenengan ini penting niate sae. Nek wis istiqomah ora usah ceklek karo kiwa tengen mboten usah. Wah iki ra cocok karo iki, ra cocok karo iki. Biasane tiyang ngaji kan ujiane ngoten to. Lah niki mboten usah. Aku kuwi butuhku nyang ngaji. Dadi mangkat jebret mulai kudungan nika ngengge gincuku wandel kuwi. Wes iki niat ingsun ngaji golek ridhone Gusti Allah, nglakoni perintah Gusti Allah. Mangkanat al akhiratu hammahu ja'alallahu hinahu fi qalbi. Ja'alallahu hinahu fi qalbi. Sapa wonge sing duwe tujuan utamane akhirat, atine ayem, tentrem. Wa jama'alahu samlahu. Nek wong kuwi duwe problem, duwe masalah, masalahe cepet diberesi Gusti. Nyun saya unyan tingalipun sinten mawon, kiai, mbah yai, bunyai. Ketika memiliki masalah ya umumnya menungso, tapi gampang beres. Karena hari-harinya memiliki tujuan akhirat. Tapi kok ide mangkat, peh aku engko gen iso ngene, gen iso cedhek ngene-ngene. Niat dunyane iki didhisikne. Lara kabeh ketika ekspektasinya itu tidak tercapai, gelo. Beh sir kuwi ngene, beh sir ku mang kei klambi Gus Ikdam. Gus Ikdam mari kuwi takok iki piye ngene kudune piye, aku iki kudune foto iso ngelus-ngelus iso apa. Lah tapi kok ekspektasine iki ora sesuai, mesti gelo leres napa mboten? Tapi nek ekspektasine akhirat penting digawe wonge gelem tak plekotho. Nah, umpamane ngoten iki to. Guyon nggih. Saya ngoten niku. Niat akhirat niku istimewa. Nomor 3 dawuh Kanjeng Nabi wa atadhud dunya wa hiya raghimatun. Wong nek niate asli niat akhirat dunya marani ngemis. Marani ngemis. Kula riyen penasaran kalih hadis niki. Mosok to. Tapi kula ningali mbah yai niku nyun sewu, usahane napa to? Kantin gorengan. Kantin gorengan ngono ritek kadang santri-santri niku bayare loro njikuke 5. Lho tenanan niku wong maratuwa kula niku warunge ya akeh kok. Ya, terus bareng ngoten kok nek konangan dilapuri pengurus kantine ngono, gak apa-apa rek, gak apa-apa. Wong wis santrine Mbah Yai sepuh. Lho nggih, santri-santri kadang ya ngono to kirimane cumpen ngono alah bunyai ngalap barokah. Wis bayare loro. Gorengan sitok semisal 1000 bayar 2000 njikuke 5. Ya amsong cara marketing iki wis ora nutut, tapi nopo kok cukup-cukup? Bunyai Aina nopo sing mboten gadah? Sembarang kalir gadah gitu. Wis bangsa napa donya marani dhewe ngemis. Karena apa? Ekspektasi utamanya adalah niat akhirat. Niki sing paling penting. Gene untuk ilmu nafik niku kuncine niku. Jenengan mangkat jebret, aku ngaji sing butuh aku golek ridhone Gusti Allah, aku nglakoni perintah Gusti Allah. Mbuh engko teko nggen kuwi mang piye wis ora usah dipikir. Bahkan hajat-hajat kepentingan duniawi selehne sik. Lah niku nek jenengan berhasil, niku mengke hajate katut dhewe. Saestu niku poin pertama sing paling penting. Nah, sakniki sing selanjutnya kan menungso niku wau duribat alaihimudillah akan diliputi kehinaan dimanapun berada kecuali berpegang teguh pada agamanya Allah. Lah jenengan ngaji niki wau gen entuk poin pertama gen ora diliputi kehinaan. Gen selamat dunyane, selamat akhirate. Nomor 2 wa habli minan nas. Uang sing ora bakal diliputi kehinaan, uang sing jaga hubungane karo padha-padha menungso. Niki Quran. Dan istimewanya guru panjenengan sedaya Bunyai selain nuturi nasihati mbalah kitab nerang nih tentang ubudiyah, nerang nih tentang apapun ilmunya Allah, ngajak panjenengan ngeten iki malih guyub. Kula sampe gumun iki, iki majelis apa kabinet negara. Lah piye lho majelis ketuane Polwan. Mari niku sekretarise TNI. Wah, pusat tenan iki. Mulane Bunyai Aina niki kelasé Bunyai Jenderal 3 iki. Jenderal 4 iki kelasé kaya panglima karo
lapori ini ngeri banget iki. Nggih nggih. Nek majelis kula pengurusnya kabeh garangan kabeh. Niki istimewa, MTA niki istimewa. Nah, beliau niki ngejak jenengan rukun. Teng mriki kan ora enek seket to ngeten iki. Enek sing RT, RW, TNI, Polwan, dokter, profesor, perbankan, nganggur. Dalam pengacara, pengangguran banyak acara. Tukang maido wong itu kok, tukang maido. Wong itu kok. Tukang rasan-rasan. Wong itu kok. Udunge putih. Udunge putih, klambine putih gitu. Wong itu kok. Biasanya rada lemu-lemu lho. Nah. Aduh, wis ngeten iki ngaji wis penak selingi guyon ngoten nggih to. Alhamdulillah. Jadi poin pertama niku wau. Lah, poin kedua kalih Bu Nyai Aina niku diadakan juga di majelis panjenengan. Jenengan iki ora duwe seket to. Jangan malah kenal. Seolah-olah kalau sudah masuk di majelis taklim Arisalah sandangannya kabeh dipreteli, gelarnya dipreteli. Kita murni ngaji, kita murni takarub datang Allah Subhanahu wa taala. Lho niki sulit loh seperti ini. Sulit seperti ini. Niki jan kaya konsepnya ning pondok pesantren, kaya konsepnya ning pondok pesantren, kaya teng Arisalah, kaya teng induk ngoten nika. Arep mbuh kuwi ning omah anake kiai, arep kuwi engko mbuh ning omah anake jenderal, mbuh kuwi engko ning omah anake profesor, mbuh kuwi ning omah anake RT, RW, lurah. Niki mlebu ning pondok pun kabeh niku ya wis murni golek ngilmune Gusti Allah, lingguhe ya padha, ya takarub ning Gusti Allah kabeh nyedhek. Lah, ini ternyata diimplementasikan sama beliau, gimana pengajian ini menarik, tapi wong-wong kuwi mang ya wis ora canggung. Dan iki kan jenengan istimewa to ngeten iki. Sampai bisa jadwale dijokne mawon poh TNI ini mudhuk. Beh, iki supire ya ketar-ketir no, saudara, Lho ketoke nggih, supir bis ketoke malah wedi karo TNI sing wedok. Ya wong lanang ya ngono nggih to. Bojone jenengan karo jenengan embek-embek to. Jenengan Polda, polisi dapur. Pasal pertama kan wanita tidak bisa disalahkan. Pasal kedua kembali ke pasal 1. Panggar ra kenek ngono. Nggih panggar ra kenek gitu. Wis mungguhe bener. Kalau belani tapi cang istri betul masak Gus. Wah, nggih dibelani. Tiang istri mboten pareng masak. Pun jenengani turu wae turu. Turu meteng bayi daripada dawa-dawa iki aku. Tapi memang leres niku teng fikih niku pancen wong wedok niki mboten wajib. Maca, blonjo, mangan, turu, manak wis ngoten. Niku istiqomah lempoh dhewe ya. Aduh. Daripada aku diseneni, aku mang lali nek jenderal jenengan putri aku lali. Lali aku mang. Wis balik ora sampai wong wedok malah selesai ae. Malah lemes dhewe ae dhewe. Wis kedawan niku. Wis sampai sore ora mari kuwi engko. Aduh, butrek alhamdulillah. Nggih ngeten iki lho. Ngaji gayeng ngeten iki seneng kula. Kula ngaji mboten kesel blas, mboten kesel. Demen ning ati kula iki demen. Kula niati kalih nuturi awak kula sing kesel ya kuwi lho. Dieklek-eklek karo foto iki lho. Oh, wis kadang mak-mak ngilai nyepres ngene wae. Iki apa? Mulai bingung, kuwi iki gemes apa gila apa bingung aku ya. Tapi luar biasa. Niki lho jenengan iso guyu ngene larang regane nggih to. Alhamdulillah dadi yo ngaji. Nomor 2 niku wau to. Piye njalin hubungane padha-padha menungso. Di MTA terjadi pangkat tidak menjadi sekat gitu, profesi tidak menjadi sekat, ngaji kabeh kudunge padha, kabeh semangkate padha dan sebagainya, linggo padha. Niki jos. Tidak hanya jos jis. Jadi wis jos tambah jis. Nah, krana kuwi viral sampai kula gawe kopi jenenge. Nggih, jos jis nggih. Gara-gara kula omong niku viral lah, kita tak gawe kopi pisan. Pun ora bahas dodolan iki Mas Seneni neh. Pun niki
jenengan niku akhirnya silaturahmi ini sekete mboten enten. Terus istimewane malih jenengan dijak silaturahmi mboten namung silaturahmi rukun tidak ada sekat niki wau. Tapi niku wau jenengan diderekne yo sowan Yai Baha, Gus Baha, sowan teng pundi Gus Mus, Ngala Barokah Yai Ubab Maimun, teng pundi-pundi diderekne dan sebagainya. Lah ini secara tidak langsung ini akan menjadi poin nomor 2, gen jenengan niki wau tidak diliputi kehinaan. Kan wau loro, nggih to Qur'ane wau lho. Loro. Lah niki gen jenengan ora diliputi kehinaan. Ketarane kadang ya wis mek ngono-ngono ae. Kadang ya teko ngen enek sing didhawuhi, dijekne, kadang ya enek sing mek didongani tok. Kadang ya foto, kadang ya ora. Ketarane nggih ngoten niku. Lah tiyang riyen nggih ngoten niku. Dijak ziarah, dijak sowan teng tiyang saleh. Putra-putrane kiai ket riyen nggih ngoten niku. Ana kiai rono jak rono. Riyen mboten enten sing ngertos. Cilikane nggih kadang enek gus-gus ya sing bethik ning-ningi bethik, tapi ya baru kae ngoten niku. Tiba-tiba moro-moro lho iki mbiyen cilikane nakal. Kok saiki ngalim, kok saiki soleh. Lah niku wau karena dia tidak diliputi kehinaan. Tidak diliputi kehinaan, akhirnya selamat. Tapi nek ketarane wong iki mang mek njaga hubungane tok karo Gusti Allah, tapi hablum minan nasim mboten dijaga. Lah niki bahaya. Niki sing badhe kula bahas. Niki gandenge kalih jenengan dijak sowan-sowan kalih Bunyai Aina. Mulane kudu matur suwun banget. Jadi suatu ketika Kanjeng Nabi niku wau dipun tangkleti kalian Kanjeng Nabi niku nangkleti para sahabat. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atatrunal muflis. Awakmu apa ngerti wong sing muflis kuwi sapa? Muflis niku wong bangkrut, muflis. Atatrunal muflis. Sampeyan ngerti wong sing muflisi sapa? Langsung para sahabat niku nang jawab, al muflisu fina man la dirhamalahu wala mata. Nganu ya Rasulullah, tiyang muflis niku tiyang sing mboten gadah bondo, mboten gadah harta. Cara awake dhewe ditakoni kan ya mesti ngono awake dhewe. Wong muflis kuwi mang wong sing ora duwe bondo, ya ora duwe duit. Nah, akhirnya Kanjeng Nabi jawab, para sahabat jawab niku. Ternyata sing dimaksud Kanjeng Nabi senes. Innal muflisa min ummati ya'ti yaumal qiyamah bisolatin wa zakatin wa siyamin wa ya'ti qad satama hadza wa qadhafa hadza wa akala mala hadza wa daraba hadza wa sabaka dama hadza. Wong muflis kuwi, wong bangkrut kuwi mang wong sok sing ning dina kiamat teko unuk nggawa ganjarane salat, nggawa ganjarane zakat, sedekahe wah jos. Salate ora trimo bathuke sampe ngetok. Dengkule iki mlonyo sampean. Didaduk-dadukne kok. Ora gregeten donga utange ra lunas-lunas kuwi mang paling. Pun. Dadi salate ket awan bengi-bengi qiyamul lail mujahadah wis sembarang kalir. Dilakoni kabeh. Zakate wah ora trimo wis los-losan. Posone weh hari-hari biasa ngono wis ndawut naon Senin Kemis dilakoni kabeh sembarang kalir posone trep ngibadahe trep. Lah sing diarani wong muflis iki wong sing sok dina kiamat teko nggawa ganjaran salat, nggawa ganjaran zakat, mari ku yo nggawa ganjaran poso. Akan tetapi waqat satama hadza wong kuwi mang tau nglarani wong, lambene tau nglarani wong. Wa qadhafa hadza ampun dipotong teng mriki, ning mengke keterangane enten. Wong iki mang tau nuduh wong. Mari kuwi wa akala mala hadza tau mangan hake wong. Hake wong liya. Wis mbuh korupsi, mbuh ngapusi, mbuh apa tapi mangan nyolong hake wong liya. Sregep salat zakat sregep tapi yo kuwi mang lesane tau nglarani, tau nuduh wong tidak sesuai realita. Mari kuwi tau korupsi apa tau mangan bondone wong. Mari niku dheke yo tau menumpahkan darah orang lain, nyilakani wong lah. Tapi wong kuwi mang ora gelem njaluk ngapura. Ora gelem njaluk ngapura. Lah konsep ini nyapa kok wong iki diarani wong muflis?
Diarani wong muflis ya kuwi mang krana ora sesuai, ora keranten manungsa niki kan makhluk sosial. Kaya Ramadan niku kan ae dhewe kampanyene wah niki berkah niki paling murmur enek manuk. Mulai sugih kabeh. Niku nek manuke nelek tambah sugih neh. Lah sejak ora nelek. Dibaleni paham nggih? Sing diarani wong muflis dawuh Kanjeng Nabi, wong kuwi mang ibadahe apik tapi lesane tau nglarani wong, tindakannya pernah menyakiti orang lain atau bahkan perilakunya pernah merugikan orang lain tapi gak gelem njaluk ngapura. Ora gelem silaturahim. Nah niki bahaya, niki padha karo wong mek gur poso Ramadan tok tapi riyayan ngono kuwi males njaluk ngapura wong. Lho, nganu Gus, poso niku kan kula bolak-balik mireng dawuh entah niku Umi, entah niku sinten dawuh man soma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Sapa wong sing poso kanthi dasar iman, perintah ini perintah Gusti Allah, mari ngarep ganjarane Gusti Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Dosane bakal di ngapura sing wis-wis. Lho, dosa sing di ngapura barokah poso iki dosa sing hubungane karo Gusti Allah. Dosa sing hubungannya karo Gusti Allah tok, tapi nek hakul adami tidak akan beres ketika tidak diselesaikan sesama manusia. Mboten saged beres. Lah istimewane urip ning Indonesia niku ditinggali tradisi kaya panjenengan ngeten niki. Riyaya silaturahim, riyaya halal bihalal. Jenengan ning Malaysia, ngendi Maroko dan sebagainya mboten enten badan ngeten niki mboten enten. Pomo enek kuwi sing gawa mesti wong Indonesia, nek ra ngono Madura. Nggih. Tapi nang mriki enek hal bihalal silaturahim. Kaya kula riyo pertama ngono wis nderekne Bunyai Aina ngono. Wah, ning Lirboyo sampai teko Ibu RT barang RW. Ya dinggilap terus tangan kuwi. Dilus-lus mak-make. Nggih. Tapi niku akhirnya malah ngapuran-ngapuranan. Mbok piye-piye kula nalikane mudik ngetene bojoku ya ngrepoti, kadang aku liwat, akhirnya ganggu wong dan sebagainya. Iki mesti duwe hakul adami sing urung beres. Leres to? Lah istimewane panjenengan sakliyane dijak ngaji, sing nata hubungan jenengan karo Gusti Allah, Bunyai Aina selalu mengajak panjenengan gimana hablun minanas dengan baik. Tidak hanya rukun dengan teman majelisnya, tapi gimana menjalin alaqah batinnya dengan para ulama-ulamanya Allah. Niki jan istimewa. Wangel golek majelis ngoten niku. Kula mawon dereng saged. Lah kula nek kon ngeterne jamaah aku ning kiai poh pirang sepur. Kayak rata-rata garangan ngono kuwi beh malah ngodang ngadil omahe kiai repot. Akhirnya ya wis kadang dirawuhne ngono ae ngalapne barokah. Lah niki istimewane. Lah Gus, niku keterangane jangan lanjut nih Gus, ampun dipotong. Lah niku wau kok didhawuhne kali Kanjeng Nabi niku wong muflis, wong bangkrut, padahal salat, padahal zakat, padahal siam dan sebagainya. Tapi wong kuwi mang tau nglarani ra gelem jawab ngapura. Apa konsekuensinya ketika ada orang yang seperti itu? Mek jogo hubungannya karo Gusti Allah, tapi orang beresi hakul adami, menjalin hubungan sesama manusia dengan baik. Nopo? Efeknya nopo dampak Gus? Dawuh Kanjeng Nabi, fayu'ti hadza min hasanatihi wa hadza min hasanatihi. Maka ganjarane salat, zakat, poso sing wis diperjuang niku wau bakal ditransfer ning wong sing dilarani. Gila, istimewane urip ning Indonesia ditinggali silaturahmi, ditinggali tradisi bakdan riyayan. Niki ora mek gur unjuk jajan karo klambi anyar. Baru kae gedhe. Lah mulakno ning riyaya, posone kuwi mang lebur dosane karo Gusti Allah, silaturahmi ning lebur dosane padha-padha menungso. Akhire oleh sing jenenge Idul Fitri. Balik suci kaya bayi sing tas lair ceprot. Akhirnya nek ndonga ya diijabah. Akhirnya ndongane diijabah, uripe enteng. Lah ngoten. Niku Idul Fitri. Tapi kadang ya melok riyaya ora poso ya enek kadang. Takoni wong ngono. Wonge teko. Panggah kudung putih. Wow, tuh senes nyai senes, mboten usah diseneni senes. Niki istiqomah kabeh kok. Heeh, istiqomah kok.
Wong rata-rata iki wis meteng wis angel. Iki wis mulai ngawur iki sana. Iki jam siang iki ae dhewe. Expired. Ya. Oke. Terus ayat hadis ini kalau dilanjut nih lah Gus, nek pomo tiang ini wau pomo sing larani awake dhewe iki ya ora duwe ganjaran ibadah apik. Salat ya ora duwe ganjaran, zakat ora duwe ganjaran. Terus mari kuwi wong ngene iki wau ya gak duwe amal saleh apa-apa. Lah niki pripun? Eleke wong sing dilarani kuwi wau bakal dipindah ning wong sing larani. Sumaturi hafinar, kemudian sampai wong kuwi sesuk dilebokne ning nerakane Gusti Allah. Naudzubillah min Allahumma salimna. Muga-muga ide kabeh slamet. Mulakno sak liyane jenengan ngibadah, kunci yang paling utama di MTA rukun, kompak. Punya ini jenengan pun tegas. Nah, mulakno satu komando. Satu komando. Mangkat tempur semangat aku demen awar punya Aina ya. Kadang nek instruksi apa ngono kaya ide nyerang Iran apa kaya ide nyerang Israel berat tenan ngerti Pak Presiden diangkat jadi Menteri Pertahanan loh. Cara takoni Pak Presiden no, pasukannya siapa Nyai? Ya ini majelis MTA ini ngono paling. Aku wis kaget tau ya Allah punya Aina. Antik. Antik tenan lah antik loh. Loh jangan goleki. Sak Jawa Timur jangan goleki. Napa wonten dalam? Oh betul. Istimewa loh mikirnya santri-santrine setiap hari beliau itu. Mari iki ngopeni mak-mak sakmene poh jibek. Wong kula kadang kula gregeten to kali ibu kula lho, kadang enggak sependapat kula kali ibu kula. Ibu kula nggih guwati kali santri-santrine guwati beh. Batenku nyapa minterne anake wong ngono. Oh, wesel lho nggih to. Kadang ngingoni bareng kok wong tuane jek sambat pisan ngono. Lho nggih minterne anake wong iki berat to. Kadang sampai tamat ya ora bayar belas. Ngono kadang awake dhewe jek dihujat jerene bisnis agama. Penjual agama padahal aku iki grosir. Gitu. Ya kula mrene grosir. Piye to awake dhewe? Sregane ngalang-alai ning pusat kulaan ngarai pasar-pasar bandar niku kene. Tapi ngoten niku. Lah nggih ibu kula niku guwati kaya bunyi Aina ngoten hari-hari mikirne santri, kemajuan pesantrennya, program-program pondok. Mantun niku medal-medal mikirne jamaah, piye ngaji ning Stono Gedong, piye ngaji ning MTA, piye ngaji ngeten. Kadang lho kula kaya wesel pas ngledakno moro-moro paling setane mlebu. Nyapo iki minterne anake wong bareng. Tak ngurusi anakku dhewe aku ya ngono. Tapi ya kembali lagi karena kita itu memang dari kecil dididik le ilmu sing nafik kuwi sak liyane nggih awakmu, piye awakmu iso ngejak wong liya. Dan mbah-mbahmu iki mesti seneng nek sampean iki duwe jiwa-jiwa nasrul ilmi, gelar ilmu. Terus istimewane jenengan iki ora main-main lho. Jenengan derek punya Aina ora main-main. Apapun yang panjenengan dapatkan, sanad keilmuannya itu positif. Genah, munggah-munggahe niku jelas. Nggih. Nek sing viral-viral ning jaba ngene rong karuan lho. Saiki beh syukur omong yan penak. Nek kaya awake dhewe kadang ngomong kleru ngono kelingan guru-gurune awake dhewe dadi alarm. Wis mah mletik teng pundi-pundi. Pokoke ngoten niku. Lah jenengan mila gen ora dadi wong muflis, ora dadi wong bangkrut, terus gen slamet. Kudu kompak. Rukun niku. Poin kedua niku. Wis nek settle hubungan kepada Allah, hubungan sama manusia benar-benar baik, saya yakin sampai akhir hayat panjenengan akan selamat, bahkan di akhirat juga selamat. Amin. Pak, kita semua insya Allah akan berakhir dengan happy ending, berakhir dengan bahagia, husnul khotimah. Amin Allahumma sallallahu alaihi anta syamsun anta
nurun fauqa nuri, anta syamsun anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus. Sareng-sareng sing semangat. Sallallahu, ya Allah, kita sedaya umatipun kekasihipun panjenengan, ya Allah, nyanturunaken rahmatipun panjenengan, ya Allah, wonten majelis taklim ar-risalah punika, ya Allah, jenengan ridhani kita sedaya, ya Allah, nyan panggihaken kita kalih kekasih kita benjang wonten dinten kiamat, ya Allah. Sallallahu alaihi ya habibi ya arusal khawf ya habibi ya arusal khawf ya muayyad ya imam al-kiblataini sallallahu ya Rasulullah, ya Muhammad Rasulullah. Kita sedaya tresna kalian panjenengan, kita kangen kalian panjenengan, senaosa akhlak kita tebih kalih panjenengan, jenengan akeni kita sedaya dados umatipun panjenengan. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut ngajine napa pun? Pripun bunyai? Tasih 10:30. Wah, kayak welas, lambeku mimiren iki. Ya Allah, ayem nggih. Ayem padang ning ati tenang, ning pikiran penak, ra rugi nek maca. Iki lho istimewane iki to. Nggih, jenengan niku penampilannya jangan sampai kalah wanginya, rapinya, daripada hadir di rekreasi, daripada hadir di tempat hiburan dan sebagainya. Rapine panjenengan nalikane ngaji aja kalah, nalikane ibadah aja kalah. Ya kula niki berusaha ngono ae ngadep Gusti Allah niku piye carane klimis, minimal ya klambine nek ngekeki MTA. Serbane ya iki ngono. Wah cek kuwaku serbane. Anyar srit tok ya. Anyar srit iki. Jalan doho iki ketoke. Diakem terus nggih. Diakem terus, mboten dicepot. 24 jam kalih nyai kan ngagem terus. Ya wis engko tak anggene ning sawah barang. Ning titik angge terus. Alhamdulillah wis penak ngene. Dalem sedinten nggih nggih, jan loman-loman nggih jenengane. Loman, ayu, sepuh. Boten awet nom. Awet nom. Kulo kaget kok metu. Lah kok saumuran bojoku kabeh. Kok enek wong ra iso sepuh kaya ngene bodokan aku lho. Oh, nom-nom alhamdulillah. Pun dilanjut nggih. Nek jenengan wis iki masalah diliputi kehinaan wis khatam. Sak ayate sak hadise beres nggih to? Pun beres. Berarti jaga hubungane karo Gusti Allah, kerukunane, kekompakane, silaturahmine, terus dadi wong sing gampang nyepuro dipertahankan. Insya Allah akan berakhir dengan happy ending dan berakhir dengan selamat. Pun beres to? Clear nggih? Clear. Sak bahas Ramadhane wis, bahas riyayane wis clear. Terus Gus,
Nek pun kados kula ngeten iki lho, kula niki enek sing purna polisi, purna TNI, ada yang masih diperbankan, ada yang masih kerja jadi dokter, profesor dan sebagainya. Kula kadang nyun sewu, enek sing wis ngrasa kula niku nek masalah seneng, masalah dhuwit, kadang nggih kaya wis cukup. Kadang masalah nganu. Terus sakniki nggih penyemangat kula, gen kula niki ngaji istiqomah, nderek nyai niku istiqomah, semangat niku napa? Jenengan harus paham tingkatan-tingkatan rizki. Niki kula aturne panjenengan karena panjenengan itu diakui atau tidak adalah orang-orang yang sangat berdampak paling banyak untuk generasi penerus bangsa. Al-Ummu menika kan madrasatul ula to, Bu. Madrasah pertama niki lho. Kan ya ibu niku nggih to. Sing ngetokne nggih jenengan, sing didik, sing marai, sing sembarang kalir, kecuali masak niku bapak masak imang. Umbah-umbah imang bapak. Heeh, wis tenang, ora usah didawak-dawakne. Malah repot. Iku jenengan mulih aku malah umbah-umbah lempoh. Kene rencana arep turu kok iki. Mulane bahas liyane ae ya to. Moro-moro ning rowekam ngono mah repot iki ning. Bah, monggo ngono Duh, boyo iso pedhot. Ora sida ngopi ya dhewe. Pun. Lah terus niki kula niku gen tambah semangat napa to, Gus? Sekelas kados panjenengan, karena panjenengan diakui atau tidak adalah orang-orang yang berdampak bagi generasi penerus bangsa. Lah nek generasi penerus bangsa niku kok positif, bangsane yo jejak, insya Allah anak niku yo beneh, insya Allah dadi walad sing soleh, sing istiqomah ndongakne wong tuane. Artine iso madangi kubure awake dhewe, bahkan mensyafaati kita orang tuanya. Terus pun napa Gus damel penyemangat? Kula kemutan dawuhipun piyantun ingkang masyhur alimipun, piyantun ingkang masyhur solehipun, luas akan ilmunipun. Beliau mengatakan, beliau paring asma Syekh Muhammad Mutawali Asy'arawi. Beliau dawuhaken, ar-rizku, beliau dawuh, ar-rizku arba'u darujatin. Rizki niku ana 4 derajat. Rizki kuwi enek 4 derajat. Lah biasane sing diuber uang sak umur-umur kula kalih nom-nomane panjenengan niki sing pertama niku jenenge almal. Bondo. Almal niku rata wong nguber. Lah ternyata nek dawuhipun piyantun alim, piyantun sing luas ilmune, bahkan ada beberapa yang mengatakan beliau juga kekasihnya Allah. Almal menika adalah adna darajat rizki. Rizki sing paling endek banget derajate. Semisal jamaah MTN sing ngacung, Gus, kok jenengan muni melok Syekh Muhammad Mutawali Asy'arawi bondo derajate paling titik. Wong saiki rukun Islam sing nomor 5 butuh bondo. Jenengan ngaji kuwi mang kadang numpak mobil apik, kuwi ya butuh bondo. Perjalanan gen lancar, nyapu gen lancar iki butuh bondo. Loh, napa kok kalih Syekh Muhammad Mutawali Asy'arawi niku wau digekne ning grade sing paling ndek? Ternyata hasil survei membuktikan bondo niku wau kabeh wong iso. Kabeh wong iso duwe. Ngapunten. Wong soleh duwe wong alim duwe ora soleh ora alim yo duwe bondo to. Bahkan izin mohon maaf, kafir pun yo duwe bahkan kadang luwih akeh daripada awake dhewe. Nggih napa mboten? Lah niki berarti bondo niki wis umum, rata. Mek bedane enek sing titik, enek sing akeh, enek sing sedengan kan ngoten to. Nah, mulakno niki wis biasa. Lah sekelas kaya panjenengan, orang yang paling berpengaruh untuk generasi penerus bangsa atau berpengaruh untuk anak-anak panjenengan, niki aja mek gur mikir sing nomor 1 niku. Niku rezeki sing paling ndek. Lho Gus, sak dhuwure rezeki sing jenenge bondo napa to Gus? Sing grite rada dhuwur. As-sihah. Kesehatan. Wa a'la darajati rizki. Sehat niku adalah rizki yang paling luhur. Karena napa? As-sihah limanittaqa khairun minal hina. Kesehatan bagi orang yang bertakwa, wong sing istiqomah ngibadah ning Gusti Allah iki luwih apik daripada sugih. Sugih tapi ora sehat, iki ngibadah ya ora iso khusyuk. Nggih to?
Mulane kaya panjenengan ngeten iki, kala-kala nek masalah ngomongne dhuwit diselehne, pasrahne, tawakal man tawakkala 'ala Allah kafahu. Sapa wong sing pasrahne Gusti Allah bakal dicukupi Gusti Allah. Aja ngonjo-ngonjo, apa-apa ora kudu saiki. Mbane melek ginjune kancane. Wis ndonga sik, karo tahajud ndonga sik, nyelengi sik ngono. Aja ngonjo-ngonjo. Melek klambine kancane wis ndonga ae. Mari kuwi nek ikhtiar ketarane abot pasrahne sungkem bunyai pangestunipun. Kula niki pengen niki pangestune wis ngoten mawon. Dalem kula mboten bunyai. Oh, mboten bunyai. Umi pusat tenan. Umi nggih umi mawon nek ning mengke saingan kalih ning niki. Nggih, kalih ning wingking-wingking kalih putrine beliau. Nggih, umi mawon peh. Nggih, kula tau diceritani bojo kula. Nganu, Bunyai Aina niku santri-santri nimbali umi nggih sedaya. Oh, mboten purun. Nek Bunyai nganu nggih keangkeren nggih. Lha umi mawon kula wis merinding. Aduh seneng aku jarake Bunyai Aina. aduh seneng ae dhewe. Ya Allah, ini istimewa. Jadi jenengan sehat. Niku ternyata sak nduri bondo. Kesehatan. Lah piye carane gen sehat niku pripun? Porsinya harus pas. Jenengan mulai ngatur porsi sing pas. Pripun? Nek dawuh Kanjeng Nabi, inna li rabbika 'alaika haqqan. Kita itu dalam hidup ini kita harus bisa mengatur hak kita kepada Allah. Nomor 2 apa? Wali ahlika 'alaika haqqan. Kesel repot tapi hake awake dhewe karo keluargane awake dhewe iki ya kudu terjaga. Enggak oleh terlalu ngonjo. Wali nafsika 'alaika haqqan. Gemi oleh, irit oleh, ning aja pelit karo awake dhewe. Artine ngibadah niki porsine Kanjeng Nabi lho niki. Ngibadahe dijaga, mari niku napa? Karo keluargane dijaga, mari kuwi karo awake ya dijaga. Dadi ya ngaji, ning kadang-kadang ya golek panganan sing enak, awake tukokne nutrisi. Kadang-kadang ya tuku buah. Kadang-kadang seneng apa ya tuku, ning ya aja kerep-kerep, nek kerep-kerep iki jenenge wong wedok kaya dandang borot. Bocor terus ngono. Entek kabeh. Lah niku nggih mboten sae. Ngoten nggih. Dadi kudu balance, seimbang, paham nggih? Nek pomo gincu cukup sitok ya sitok ae. Ora kok bar omah lemarine bojone ra dikeki mek wong wedok tok. Ngoten mboten sae, nggih to. Blonjo sak cukupe ngoten niku. Aja kaya dandang borot, aja kaya tandon borot. Nggih, moro-moro karek lumute tok. Nah, pun lanjut. Sak ndure bondo, sak ndure sehat, rizki sing sak ndure niku napa? Lah niki sing kudu perjuang nih. Sekelas kaya panjenengan, perempuan yang sangat berpengaruh untuk generasi penerus bangsa, kudu merjuangne sing jenenge afdhalur rizki. Wa sholahul abna huwa afdhalur rizki. Duwe anak sing sholih, duwe anak sing ahlil ilmi wa ahlil khair, duwe anak sing cetha, sing istiqomah ndongakne wong tuane, sing birrul waliden. Lah niki ternyata kata Syekh Muhammad Mutawalli Asy'arawi niki adalah afdhalur rizki sing paling utama. Mulane kaya panjenengan ngeten niki, ngaji ngeten niki secara tidak langsung putri panjenengan, cucu panjenengan akan melihat Mbah Huti iki biasane nek dina iki ngaji karo Umi Aina. Ibu iki biasane dina iki ngaji karo umi. Jenengan kadang padahal mboten paham. Beberapa tapi jenengan pendet, jenengan critakne ning anake jenengan, ning putrine jenengan. Masya Allah, niki bahkan keburukan-keburukan panjenengan di masa lalu kalau memang ada, ini enggak terlihat. Suwi-suwi sing dideloki malah apik-apik. Wah, tibakno Mbah Huti ku kumpul iki Bunyai, Mbah aku sok nek ra mondok isin. Kaya niki cerita niki real, asli kula alami.
Kula niku kan riyen mboten cita-cita. Kula iki pengen riyen cita-citane dadi pengusaha, sugih, duwite ra entek-entek ngono riyen. Lah dilalah mundak gede, mundak paham kula, beh. Bapakku ki dipek mantu kiai. Mari kuwi mbahku kiai, ngene-ngene. Lah teko mondok niku sir kula santai-santai leha-leha diceluk Gus. Akhire engko nek ra apal subut utawa ndongkol ora munggah isin. Engko piye? Akhire malih ngoten niku, terpaksa memantaskan diri. Aku kudu titik-titik iso ngaji. Aku kudu munggah kelas. Aku kudu pantas. Lah niki lho. Lah saya yakin ketika panjenengan istiqomah ngeten iki, jenengan secara tidak langsung nanti akan memiliki generasi yang namanya sholahul abna, anak sing soleh, sing istiqomah ndongakne panjenengan, dan itu akan menjadi jariah panjenengan baik masih hidup ataupun sudah meninggal, sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah, idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min salas. Sing pertama sedaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin sholihin yad'ulah. Anak sing soleh sing istiqomah ndongakne wong tuane. Mulakno poin ketiga niki kudu nyan perjuang nih. Aku duit wis duwe. Aku alhamdulillah sehat iso ngaji. Sering-sering matehai anak, matehai keturunane. Ojo lali ndonga Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ojo lali ndonga Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Putune anake hamil nduk dilus-lus Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Lho niki penting banget niki sholahul abna. Gus, napa sholahul abna niki wau kok dadi Abdul Rizki, kok iso sak ndure bondo sak ndure sehat? Hasil survei membuktikan ora kabeh wong duwe anak sing soleh. Mohon maaf, kiai rong karuan anake soleh. Wong tuane soleh, solihah, urung karuan anake soleh. Leres mboten? Nabi urung karuan anake iki mang ya soleh ya dadi nabi. Leres mboten? Ternyata angel banget. Dia anak soleh angel banget. Mulane kula niku nek didongakne tiyang nalikane roh anak-anak kula ngoten lho. Ya Allah, Novel, Gus Novel mugi-mugi kados abahe, mboten muga-muga kaya mbah-mbahe mawon, karuan sing wis genah. Karuan sing wis genah sampai akhir hayatnya kan. Mara tuwa kula jelas, abah kula jelas, mbah kula jelas, Mbah Abdul Karim luwih jelas. Mulane kula riyen golek bojo ya kok Lirboyo, pomo kula ra kuat tirakat ganti tirakati mbah-mbahe. Lah, iki jenenge politik nasab iki. Lah ngoten. Lah nggih, ngoten jenengan niku mlakno Fatihah, dongakne. Nggih, kula niku mesti muga-muga kaya mbah-mbahe, ampun jangan dongakne kaya kula. Mugi-mugi kaya mbah-mbahe sing istiqomah, sing sampai akhire estu dados piantun sae. Lho niku penting. Nggih to, anake kae dhewe kan ngrasakne lho, nasihati anake angel banget nggih to. Lah mulakno jan istimewa MTA tiyang sepahe istiqomah ngaji, pondoke ya wis dicepakne jenenge Arisalah pun settle. Metu arep dadi jenderal, arep dadi dokter, panggah soleh, panggah solihah. Dadi kiai ya alhamdulillah kan ngoten. Masya Allah. Nomor sekawan. Waridho Rabbil Alamin huwa tamamur rizki. Mendapatkan ridhonya Allah yang menjadi Tuhan seluruh alam. Ini adalah tamamur rizki. Rizki sing paling sempur. Jenengan ngeten niki ngerti halal haram, ngerti aurat, ngerti sembarang kalir. Ini tidak hanya sekedar mengamalkan ilmunya Allah, tapi panjenengan golek ridhone Gusti Allah. Mulakno jenengan kudu istiqomah, ojo ceklek, ojo gelo, ojo mutung. Fama yurid ayyahdiyahu yasroh sadrahu lil Islam. Sapa wonge sing dikehendaki karo Gusti Allah entuk petunjuk, wong kuwi mang yasroh sadrahu lil Islam, hatinya akan luas, jembar, padang untuk memeluk, untuk memahami agama Islam. Jenengani wong pilihan sedaya. Mugi-mugi istiqomah. Amin. Mugi-mugi istiqomah. Terus umpamane nyuwun sewu. Umpamane ngeten. Tapi kula ngaji pun pinten-pinten tahun kalih umi. Rumah kula yo ngene-ngene ae. Niku perasaane awake dhewe.
Coba sesekali ketemu karo koncone panjenengan sing belas ora ngaji, sing pirang tahun biyen tau cethuk panjenengan. Engko nek seje aku ki kok malah ngati-ngati karo auratku. Aku yo malah kadang nek nganggur ngono lambeku umi-umi dhewe. Kancaku ki yo nganggur titik ngomongne tanggane, ngitung cor-corane tanggane, ngitung mobile kancane, ngitung bondone. Ha ngoten niku. Kula riyen yo ngono, ngaji kok mek ngene-ngene. Kaya wis mek ngene olehku. Dilalah riyaya ngeten iki, cethuk kanca kula sekolah SMP, MTS kula teng griya. Berapa tahun yang lalu? Moro-moro kok siji. Ket mulai ngobrole, ket mulai nalikane nopo kok siji. Krungu adan ae dhewe iki kudu serantalan piye? Iki kok piye? Iki kok ngene lah. Oh, ternyata panggah beda. Lah niki lho. Ati niku nek ditetesi ilmu beda. Terus semisal enek sing gatikan dilalah ben kalih umi niku terangne napa gatikan. Dilalah enten sing napa ya ngluwon jam ngono. Jan dablek kan ya mesti enten to ngoten niku. Dilekne kalih umi kaya wis diomongi aja nyakar Gus Idam malah ora trimo nyakar. Semangga serok ngono ae. Lah ngoten niku biasa, memang enten dalam kehidupan ngoten niku. Tapi jenengan mboten usah putus asa. Pokoke terus istiqomah. Pun ngadose nggih ngoten niku mawon. Ngadose ngoten niku mawon. Nggih jenengan iki keranten jenengan nggih sudah umur nggih dereng sepuh jane. Dereng sepuh tapi mesti menginjak sepuh. Menginjak senior wis general ora ati senior. Karo wong wedok iki nak kudu ngati-ngati. Apa-apa mlebu perasaan lho. Tapi nek ngomongi wong ora tau dipikir. Nggo sareng-sareng maca sholawat tibil kulo ping 3 genake dhewe sehat kabeh. Sehat panjang umur. Umi mugi-mugi nggih terus sehat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha absari wa diyaiha wa ala wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allah ya Allah, jenengan angkat sedaya penyakit-penyakit ingkang wonten tubuh kita ya Allah. Nyan paring kesehatan lahir batin ya Allah. Kersane kita saged terus istiqomah ngibadah sujud dateng panjenengan ya Allah, nglampahi amal soleh ya Allah. Abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala wa sahbihi wa sallim. Mugi-mugi sedaya sehat panjang umur, pikantuk yuswa ingkang barokah.
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pun jenengan tasih enten pertanyaan kula kinten pun niki mengke sing MTA khusus MTA riyen mengke nek sing jamaah-jamaah lintune teng Jawi riyen nganu pengen hormat gedhi kula siapi wau kin angsal barokah piantun ngaos lan nek tiyang ngaji kaya panjenengan tiyang ngaji ngeten iki malaikat niku beber suwiwine sampai wonten beberapa riwayat niku malaikat niku udur-uduran kalih bumi niki lho. Bumi protes, kowe iki nek wong ngaji aja kok beber ngono kuwi. Aku ya pengen barokah wong ngaji. Tiyang ngaji niku jan istimewa. Ya Allah, istimewa ya Allah. Mugi-mugi istiqomah nggih. Nggih kula nggih mboten napa-napa kadang kala nek jenengan longgar pas kelingan Fatihah dongane sehat waras. Marai yo jek enom wira-wiri ngeten teh. Kadang yo kesel. Kesel. Yen nyawang kula yo kesel. Mboten. Ada niki ditangleti ora kok siapne wireless mang cacah mang kalih bunyai ke nangleti engko dikei hadiah apa dina tangleti nek paling dangu sing derek nganu MTA Majelis Taklim Arisalah sinten niki paling dangu Bu sinten Bu Wi Bu dokter oh iki mike ora enek liyane bar jebar ning ndi cah-cah kok ilang kabeh penguruse kula mboten nggih perawat oh nggih putrane tentara dokter Yadi cah-cah ning ndi iki yang ikut ngaji cah mboten usah napa mboten usah ndamel mik nek mike niki mboten enten Kang mriku mawon mboten ana kersane sedaya mireng bunyai. Berdiri teng mriku. Arek-arek metu rene, cah. Endi to? Jebor mesti terjebor. Aku gak ngerti kok. Ora nek mikir ora apa-apa. Kowe aja ning mburi kono lho, kono bocah ning kono. Nah, aja ning mburi. Pun berdiri di situ, Bu. Ris, cah-cah jangan rono, cah-cah rono. Ris, kok nganu. Pun teng mriku mawon Nyai. Rencange kersane mireng Nyai, nek teng mriku. Oh, mboten madhep mriki mawon ngeten. Salam cobi, Bu. Kowe lungguh kono. Nggih. Pareng asma sinten? Bu Sriani saking Lirboyo. Nggih. Bu Sriani. Jenengan pinten tahun dari MTA? Ngaji kali kula teng Lirboyo. Oh, saderenge MTA enten. Dadi nderek muslimat Umi. Berarti pinten tahun? 3 tahun wonten? Sebelas tahun 15 tahun terus sing jenengan raosne pripun mike ora enek ya iki cah di kenek aja ning mburi ngurusi kene lah nggih 15 tahun nggih lah jenengan napa niku sakniki malih ngertos napa mawon maksudnya perkembangan hidupnya napa mawon damel motivasi sing lintune
sekarang malah tambah ngertos. Umure pinten yuswane? Alhamdulillah. 76. Sehat nggih. Sepeda ontelan. Sepeda ontel. Ya Allah, ngapunten garwa tasik. Ya Allah, nggih. Kula pun mboten usah dangu-dangu, kula titip digolekno dhuwit 500.000 hadiah saking kula. Kula nganu napa nyuwun tambahipun pangestu kene untuk barokah jenengan. Jenengan 15 tahun wah luwih suwi jenengan ngaos daripada kula. Teng dusun ket mulai pedahan sakniki. Sakniki tasik peda ondel. Tapi 76 lho. Nggih to? 76 sampean. 76. Lho, nganu 76 iki sepuh lho. Nggih. Sepuh napa mboten? Senior. Niki mboten enten keluhan sila to jenengan niki wau. Sila. Pinarake niki wau sila. Jadi mboten enten keluhan blas. Mbah iki lho barokah ngaji. Kene urung enek 40.000 tak watuk ngene. Luar biasa ya Allah. Nggih kula gin ketularan sehat atus panjenengan. Istiqomah. Niki lho nek melek sehat, melek padang, malih tambah nganu nggih niki istiqomah atus beliau. Mugi-mugi kita sedaya saged istiqomah nggih. Nggih, pun pinarak mawon. Mboten enten sing arep ditakokne mboten usah lah. Nggih, sangoni 500.000 ngono ae. Coba cepetan. Nggih, niku diaturne kuwi ibuke di. Nek setunggal malih sing apa ya? Dokter gigi. Bu dokter. Iki ebor mike iki wehno, aku tak nakoni kok kene. Nyo. Iki tak bareng. Monggo. Matur. Matur sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gus Ida. Alhamdulillah saya bisa ketemu jenengan. Dulu yang pertama saya nggak bisa ikut karena ada janji sama teman. Neng Aina kalau ngajak mesti kurang waktunya nggak ada ini, jadi nggak bisa ikut. Alhamdulillah ini saya bisa ikut. Walaupun kemarin dan ini, alhamdulillah bisa ketemu langsung penjenengan. Saya juga sering lihat YouTube penjenengan. Kalau ngaji-ngaji itu alhamdulillah mau 75 saya. Mulai bukaan dulu bulan Juli 2023 nggih ning Aina nggih. Pertama buka saya ikut. Walaupun kadang-kadang enggak datang. Jadi awal bukaan ngaji Al-Risalah Putri. Nggih. Alhamdulillah saya ngerti secara wudhu yang baik, pakaian mungkin yang baik dengan pokoknya ya lebih baik dari yang dulu lah. Ya. Bukan. 4. Iya, saya masih kota-kota masih bisa. Nggak kuat bayar sopir, Gus. Iya.
Matunipun Gus. Kadang-kadang yang cerita. Alhamdulillah, monggo Nyai pinarah. Dan tamu ini nggih reno-reno. Nggih ngeten iki Nyai kadang ngeten sing ngoten niku. Niku nek omahe mboten kekunci mlebu kamar barang. Bahaya. Nggih. Nggih ngoten niku. Dadi Gus Ikdam nggih, mboten ngertos sing niki, mboten ngertos. Nembe enggal apa dilebokne MTA e. Aduh, nggih ngoten niku moro-moro teko, moro-moro mlayu. Wis, duka. Nggih ronir nih Nyai. Nggih ngoten niku dadi kula mumet ya, moro-moro ono. Kadang ning ngarep kamar barang, aduh. Horor, ngeri ya. Nggih ngoten niku. Kathah teng mriki kuwathah ngoten niku. Nek niku wau Direktur Rumah Sakit Suhada Haji Dr. Rosim kalih garwanipun Pak Imam Muhadi yang dulu Bupati Blitar. Nggih sing setri tengah niku wau garwane Imam Muhadi Bupati. Nggih. Ini kan garwane kan kayine harus Pak. Nggih. Niku pernae bulik kula niku wau tasikan. Wis alhamdulillah luar biasa. Nggih niki wau dhewe pun pirsa enten Bu Bedan enten Bu Dokter, bahkan ikhtiarnya ada yang naik ontel, enek sing nyetir mobil sampai ada yang usia 75, 79, Masya Allah luar biasa. Bahkan sedaya nalikane ditangleti kula malih ngerti toharoh sing bener, sesuci sing bener, wudu sing bener, sholat sing bener dan sebagainya, dan banyak keberkahan yang lain yang dirasakan. Milo Masya Allah jenengan iki piantun-piantun pilihan sing dipilih oleh Allah untuk mendapatkan petunjuk. Wis kuncine karek istiqomah. Terus ngapunten, gen ora gampang ceklek, ora gampang leren nek ngaji. Mboten usah digandeng-gandengne urusane donya karo ngaji. Ngaji niku kewajiban. Thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimat wal muslimatin. Lah, thalabul ilmi niki wajib. Niki kewajiban. Salat, golek ilmu, ibadah niki kewajiban. Mboten usah digandeng-gandengne kalih urusan kebutuhan urip. Marai ceklek ngoten niku. Dadi kuwathah to moro-moro wong iki ketok saleh, moro-moro coweklek, mutung, aurate ketok, malah kudunge dicepot. Nggih to? Frustasi karepe dhewe, rumangsa wis cedhek karo Gusti Allah, mari kuwi kenek coba mutung karepe dhewe. Niki mboten gandenge. Mboten gandenge. Ibadah niku nggih ibadah. Urusan dunya nggih urusan dunya. Eneke mantun niku kok dilalah lancar ya wis keberkahane niku, bonuse niku. Ngoten nggih. Mengke urip enteng. Ayo kuncine urip niku taharruku bisobri, terus melangkah dengan penuh kesabaran. Ihtamilu bisolah, bertahanlah dengan doa-doa. Taqawu bil iman, kuatkanlah dengan keyakinan. Nglakoni sabar, nglangkai kalem-kalem, istiqomah ndonga, mari kuwi dikuatne keyakinane dengan keimanan. Pun insya Allah selesai entuk dekengan pusat jos. Pun mantun niki josis mantun niki foto terus mengke kalih Pak Satgas sing MTA kersane diarahne wonten jamuan kedik ngoten nggih. Patwale Pak Broto. Wong nggih, wah niki wau Pak Patwale timbali Umi, timbali Bu Nyai mriki. Badhe diruqyah Pak Broto mriki. Mriki sebelah kula mriki mubeng Pak Broto. Polisine ya kopian ganteng kok ngene, Jen.
Istiqomah. Oh, wah niki jamaah Stono Gedong loh. Biasanya dampingi Mbah Yai Kafa. Wah luar biasa. Istimewa loh nggih. Polisi bagus. Pak Broto, wah mah berangkang koyo santri. Ngapunten lho nggih, lepat kula ngapunten. Kaya ngene lho. Lah ngeten iki sing diremeni Umi kan ngeten iki. Kamu boleh menjadi profesi apapun, tapi piye atine panggah santri. Arep dadi polisi monggo, TNI monggo. Arep dadi pengusaha monggo, dadi kiai syukur-syukur, tapi atine tetep nggih kados Pak Broto ngeten iki, ngawal siap. Nyegat emak-emak ora wani. Krana disalahne ora kenek. Padahal ratinge ngirim enggo enganan. Wonge teko kudunge putih, lambine putih, gincune abang. Wes iki mah suwi-suwi ora ngaji ngubudrek kau. Pun gek foto mawon nggih. Didungani Nyai Aina, ngoten nggih. Mboten. Wah. Gila. Punyai. Ojo. Jenengan ae. Kula wis bendina ndonga. Domong wong wedoke ra kena ditilang. Budrek kae. Ngeri tenan. Aduh. Didungani ngoten nggih. Ojo wani-wani karo wong wedok jarene. Sayyidina Umar wedi karo wong wedok. Padahal jin mawon wedi karo Sayyidina Umar. Ayo bojone wedi ya. Ampuh tenan wong wedok ya. Nggih. Aduh. Pun nggo ndonga sareng-sareng. Mugi-mugi estu napa ingkang kita lampahi dipun ridhani dening Allah. Dalam thalabul ilmi kita sedaya mugi-mugi angsal futuh. Futuh niku napa? Kebuka atine. Iso dangan ibadah, iso nglakoni ilmune manfaat barokah. Liridho ilah wa syafaati Rasulullah wa karamatil auliya wa ma'unatil ulama ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jami'i masyayikhina ya Allah khususan khosoh Mbah Abdul Karim, Mbah Marzuki, Mbah Makhrus, Mbah Yai jami'i masyayikh Ma'had Lirboyo. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka afwa wal afiyah wal mu'afatat daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma rzuqna taqwa wal istiqomah wa husnal khatimah. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyibah min haitsu la yahtasib ya Allah. Allahumma salimna ya Allah, salim dunyana wa akhiratana ya Allah. Bi barakati jami'i masyayikhina ya Allah, bi barakati jami'i masyayikh Ma'hadil Lirboy ya Allah. Uluman nafi'a ya Allah, uluman nafi'a ya Allah, uluman nafi'a ya Allah. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma waj'alni min ibadis sholihin. Ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilainal kufra wal fusuq wal isyan waj'alna min rasulin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdirana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha asal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mboten niki jenengan donga kodik mawon mboten ana punya berkahi mriki nyuwun sewu. Sakjane pun bolak-balik bagi budal dek kula dungani lho Gus.
Aku bental mungkin Gus. Allahumma al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhi 'azimi sultanik. Allahumma barik lana fi 'ulumina. Allahumma barik lana fi umurina. Allahumma barik lana fi hayatina. Allahumma barik lana fi arzaqina. Allahumma barik lana fi auladina. Allahumma barik lana fi azwajina. Allahumma barik lana fi dhurriyyatina. Allahumma barik lana fi talamitatina. Allahumma barik lana fi ma'hadina. Allahumma barik lana fi jam'iyatina. Allahumma barik lana fi biladina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maulaya sholli wa sallim daima abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daima abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daima abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawli minal ahwali muhtahami. Ya Rabbi bi Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma ya wasi'ah karami. Sallallahu rabbuna ala nuril mu'min Ahmad Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mu'min Ahmad Mustafa sayyidi mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mu'min Ahmad Mustafa sayyidi mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Matur suwun Gus, matur suwun. Mugi-mugi dibandingani dening Allah. Cekap Bu nggih. Masakan Gus Idam nggih. Foto man Gus. Fotone piye Gus? Nggih, ngoten nggih. Sik niki tak peke. Tunjukan Gus Idam kula peke Gus nggih. Mboten kula. Nggih, matur suwun nggih rawuhipun panjenengan sedaya. Nggih, kula nek kathah lepate nyuwun ngapunten nggih. Ngapunten ingkang kathah papan panggenan sedaya nek wonten lepate ngapunten ingkang kathah. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.